Iki lur kondisi sego pecel tumpang 3000 dipirsani dhewe. Terus kopine sak cangkir 2000. Jadi mangan plus kopi cukup 5000. Ki mau sayure ono sayur ijo kok dong telo, terus sayur tewel, cambah, lawe peyek lan kerupuk lur. Saiki ayo dicoba, mergo pancen aku sik pertama dadi kudu dicoba lur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang ngarepe kantor kelurahan Gayam, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri lur. Jadi iki Jalan Raya Gayam. Sesuk lur, spesial dino iki dulur-dulur takjak nanggone kulineran uga spesial. Oke dulur-dulur, sadurunge tak bacotake ceritaku, tak ilangake kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, monggo tekan tombol abange, tombol loncenge lan ojo lali dibagi utawa di-share neng dulur-dulur lan kanca-kanca liyane. Ki sawetara isih neng Jalan Raya Kelurahan Gayam lur. Nanging diluk maneh awake dhewe teko perbatasan antara wilayah Kota Kediri lan Kabupaten Kediri. Oke dulur-dulur, Tugu Abang Kuning ngarep arupa lagi lur batas Kota Kediri. Lah saiki awake dhewe wis masuk wilayah Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Tepate kene iki Desa Manyaran, Dusun Kenton lur. Wis dititeni nggo-nggokane lur ya, mau Jalan Raya Gayam, ana perbatasan kota kabupaten, terus prapatan menggok kanan lur. Dieling-eling yen lali dibuka YouTube maneh engko. Mergo dina iki dulur-dulur spesial takjak nang kulineran super murah sak Indonesia Raya, yaiku kulineran sego pecel tumpang sego kuning kang regane sak porsi mung 3000 alias 3000 rupiah lur. Kaya apa panganan sing regane mung 3000 sak porsi. Oke dulur-dulur, ki awake dhewe diluk maneh masuk dusun Nglaban, Desa Banyakan lur iki. Yen mau Desa Manyaran ki wis masuk desa Nglaban iki masuk Banyakan lur ya. Oke diikuti lur, menggo nganan kok ngiri, lagi ngiri lur. Kok ngarep kuwi menggo nganan, dalane pancen menggak-menggo lur, tapi desane cukup asri sanajana piye ya, wit-witane gak tertata rapi, tapi angger omah ki sik ana wit-witane ngono lho lur. Terus sanajana desa sanajana gak patek api, dalane wis aspal lur. Dadi yen gawe sepeda motor, mobil kuwi layak. Oke, ki awake dhewe menggok pisan kas lur. Lah kiri jalan ki masuk dusun Margosari, Desa Banyakan, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Aku sajatine goleki warung iki wis suwi beberapa kali lur. Ya cuman keliwatan, mergo ya kawanan dadi mungkin wis entek. Lah yen iki wis diwehi apa ancer-ancer ana ayam geprek, terus sebelahe. Terus yen seisu rame lur, opone pembeline motor-motor ketok. Ya aku parkir nang jero wae lur.
Iki lur pengunjunge wis akeh ana sing lingguh lesane tiker utawa kloso sing disediakake, ana uga sing lingguh nang kursi meja lur. Warunge lumayan cukup resik lur. Oke, ayo disepil ana apa wae. Pirang setahun golek niki mboten ketemu lho Bu. Ketemu niki. Nggih, mesti kebaca teng lontong-lontong niku lho Pak akhire. Nggih wonten nggih. Nggih. Terus diomongin niku lho Pak, barayam geprek. Lah, kan mboten ketinggal. Walah. Sehisuk lho iki dadi yo rada peteng suasanane. Bu mak mriki Bu. Kuningnya wonten to nggih Bu? Wonten. Lah sing ngabangi bakul apa? Bang Ijo. Bu mlebu YouTube lho mengkene iki. Lah ya kula setahun goleki lagi berarti wis gak patekan ngono iki. Muga-muga viral Bu. Rodo antri lur. Niki penjual nampa pembeli adol ngedoli dhewe to jare. Sik koyok lho Bu. Oke mriki to Pak. Jenengan lek mirsani dos pundi kathah niki lho. Lah. Iki lur sambel tumpange wis kelong meh separo lur saking ramene. Pak kopinya mana to, Mbak? Pahit. Niku sak kopine Bunan. Oh, sak kopine Pak. 5.000. Bah. Dan nasi dan kopi 5.000. Mantap tenan iki. Tak rewangi absen nemu isuk ndang mruput rene. Napa? Oh, astagfirullahaladzim. Iki lur pesenanku mulai disiapne sego lan kopi, ayo disepil. Pulpen apa niku? Tawel nggih. Sanes TikToker, Pak. Iki kula. Oh, nggih mriki. Oh, mriki mawon. Awor Pake. Katut. Nggih kula ketokne. Anu Pak, upacarane dhisik sadurunge timam. Iki lur kondisi sego pecel tumpang 3.000 dipirsani dhewe. Terus kopine sak cangkir 2.000. Dadi mangan plus kopi cukup 5.000. Ki mau sayure ana sayur ijo godhong telo, terus sayur tewel, cambah, lawe peyek lan kerupuk lur. Saiki ayo dicoba mergo pancen aku sik pertama dadi kudu dicoba lur. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niki padang niku lho. Wah cocok lur.
sambelnya sesuai seleraku. Selain bekotrok, rasane yo pas. Wis pokoknya kanggoku cocok, iso dadi langganan lur. Kayake alhamdulillah untuk langganan anyar lur. Jan rasane gayeng lur, iso sosialisasi karo wong desa wong akeh. Dasar panganane rasane enak, regone murah pisan. Mantap. Bu, sego kuningnya tasik bu, dibungkus gangsal bu nggih. Monggo nggih. Kula hamile cocok bu. Oke lur, lek kumangan wis entek, iki tak terusne lehku ngentekne kopi. Video bakal tak akhiri, tapi tak elingne maneh dulur-dulur sing durung subscribe, monggo enggak subscribe supaya aku tambah sregep nggawe video dulur-dulur. Iki mau review sego 3000 per porsi lur, sampai sakmene dhisik. Wassalam.